Cumangka hamba-hamba gembleng iki sing kudo melesat bidang terengginas lir surya kang simo baris Iwasra sampun siap syoko Bapak dini pro satrio satronggo rukun sari ayo ger wayahe lu yuk wayahe lu yuk Sirkandi saking keluarga besar Tronggo Rukun Sari jarane Rukun Sari wayange dhewe lho iki Sirkandi lho pimpinane desa Seloro alamat Kabupaten Blitar panggonane Jaranan Rukun Sari jarane Rukun Sari saka papan ikunani amung tansah anggo kirisi ajeng-ajeng no ajeng-ajeng go jaranane Ujung Sari
medal sang Sri Kandi Trangga Rukun Sari kadya busana nira mumbiar kadon tinon sastra bapak lumaku nepak gelaran agung bos sigrak siyoga kirem sigrak siyoga bos sebab yang kadya adite sangkut kudu esti bergagas sambil kadya amoko cekan kadya algiri pesan korot tatomo boe loh iya loh bos iya goyangan Rukun Sari Bunter tangi turu aduh sayang aku kudu siar-siar Joget ini, berpeni
mas serenane iki mas serenane Yo yo ah oh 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 serenane goyangane jogetane egelane serenane jogetane garapan rukan sari serenanku iki lho mas goyanganku iki lho Heyo, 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 heyo. Yo, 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 yo. Mas. jogetane serenane goyangane egelane jogetane serenane egelan turun sari goyangane lho mas jogetane turun sari Mas. La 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 la. Ah. La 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 la. Ah. Mas. Eh oh. Eh oh eh. Eh oh eh. Eh oh eh. Eh oh eh. Eh ah. Eh oh. Eh ah. Eh ah. What? Yeah, yeah. What? Ah, oh, ah. Oh, eh. Ah, oh, ah. La la. Heya, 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 heya. Perang Jayuda Bapak Prabu Celek Sengkilo ora iki sang rata Bapak Srikandi Srikandi sang Turangga Rukun Sarila Heya lo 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 Eyo iya ah